Polo direwangi buruh ngono kae lho, gosoki. Barang keramik iki digosoki lah ora gawean men. Sing lanang to, sing lanang. Bar madang udute jarum super ya ra. Karo anak wedok nungguki wong buruh ya saya nungguki wong buruh ngusai lantai keramik ya ngono digosok ya aja lah jen bojone pira tau digosoki ngono kae bojone gur diluweh-luwehke arek urip karepmu ora karepmu nek bojone diumbar sak karepe ora tau diurusi kayak gur ngurusi kono kae lah tak kon leren aden-aden ki malah sik usak-usuk walah warijem kagem leren aku lagi kon panen buah-buahan ini ya tinggal madang sik oleh panen iki kene iki mau resik ngono wae kendur ngono wae engko sik kono cat omah kulon kono men ku bar madang